Endahe alam, yen mandang alam iki, pikiran susah dadi endah. Anggukah semangat urip kangge jiwa iki, ati pun dadi sempringanan bunga. Yen deleng wit ijo royo-royo, awujud ciptaan sing kuwasa, lan kesucian sinar suryo, kanggo pandangi dunyo iki, marang kahanan isi ing bumi, sing kudu dijaga lestarine tanpa ngilang lagi kandhane.